Bismillahirrahmanirrahim. Bimada yuqaddaru nisabul umlah al-waraqiyah bizakat. Bimada kelawan apa yuqaddaru dikira-kirakno. Nisabul umlati apa nisabe mata uang. Al-waraqiyati kang bangsa kertas bizakati dalam zakat. Kemarin sudah diterangkan bahwa saiki wis ka ana naket sing bentuke emas dan perak. Ora ana critani tolak ukur wong sugih iku duwe emas akeh gak, tapi wong sugih wong sing duwe duit kertas akeh. Gara-gara tolak ukur kesugihan iku ning gene duit sing akeh, berarti nisabnya juga kayak tadi wae uang kertas. Nah saiki piro nisabe uang kertas? Al-ula. Pertama-tama al-ula utawi sing pertama fi takdiri nisabi zakatil awraqi ing dalem nentukno nisabe zakat pira-pira kertas fi asrina ing dalem mangsa kita. Zaman sekarang ini mula-mula carane ngene, ayakuna iku arep yen ana apa nisab bidhabi kelawan emas. La bil fiddati ora kok kelawan perak. Jadi dipilih salah satu antara emas dan perak, dan yang paling banyak harganya ini adalah emas. Jadi nisabe pakai emas. Fainan nabiya karena temen sedune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinama qadar ing dalem nalikane ngira-ngirakno Nabi, menentukan Nabi nisab zakati ing nisab zakat bil fiddati kelawan perak wa bilan kelawan emas lam yaksid iku tidak bertujuan Nabi, tidak bertujuan ayat ala ing arep bento menjadikan Nabi hunaka ing dalem kono-kono zakat ora ndadekno nisabe ini ing dua nisab. Jadi ora kok nisabe dua, tapi salah satu dipilih. Wa inama huwa ang semestine utawi nisab iku nisabun wahidun qaddara ngadarno sapa Nabi bi umlataini kelawan dua mata uang. Jadi cara dhahab fiddah duwe dhahab yang duwe fiddah iki tetep tolak ukurnya satu, yakni dhahab. Ya ana nisaba krana temen sedune nisab maknahu fi syar'i iku al-haddu al-adna, batas minimal lil ghani maring wong sing sugih. Dadi wong diarani sugih nek duwe kadar duit sakmono iki jenenge nisab. Paman huwa al-ghani, sekarang siapakah orang yang kaya itu? Paman mongko iku sapa wa utaiman al-ghani, wa yaman al-ghani utawi wong sing sugih. La qad ja'ala teman-teman menjadikan asar wa syariat alamatan ing tandalil ghani maring wong sing sugih. Baya utawi alamat iku milkun nisabi. Jadi orang yang kaya ini adalah orang yang dalam rumah tangganya punya uang senisab. Wafin nukudi kaya wong duwe ternak akeh diarani sugih ternak, iki nek memang ternake balagon nisab. Cara duwe sapi ya duwe sapi selawe. Cara duwe wedhus berarti minimal wedhuse 40. Iki diarani sugih selama 1 tahun lagi kok mengeluarkan zakate. Wafin nukuti lan ing dalem mata uang kudira dikira-kirakno apa nisabu bi amro ini atau bidhabi kelawan emas. Wa nisabu utawi nisabe dhahab iku isruna mithqalan, iku 20 mithqal. Mithqal itu ukuran berat dari Arab. Jadi wong Arab tidak punya ukuran pasti. Ukurannya itu lewat wadah. Nah, contohnya koyok ning ngene zakat fitrah. Zakat fitrah itu kan berarti saksok. Saksok itu berapa? Saksok itu berarti cara wadah, ana wadah jenenge sok mangkok gede. Nah, carane ngebeki saksok iki biasanya dengan nyawuk beras sampai berapa. Jadi patang cawukane mut, patang cawukane tangan. Nah, iki wong kuno-kuno orang duwe tolak ukur sak kilo, orang seperti itu, tapi pakai wadahnya dewe-dewe, ono sak mangkok, jadi biro sak centak, sak mangkok, sak botol, ngono tok, jadi gak pasti ukurannya biro. Nah, ini miskol pun demikian. Babil fidotilan salah satunya juga dengan menggunakan perak. Wa nisabu utawi nisabu fidoh iku mi'ata darohima, atau mi'ata dirhamin iku 200 dirham. 200 dirham berarti 10 kali lipat dari nisabe dhahab. Tapi iki biyen saiki nek cara rata-rata ulama mengatakan
nisobe fiddah iku 600 gram. 600 gram. Kalau nisobe zahab iki berapa 85 gram. Wadhalika utawi mengkono-mengkono karena sak mistol iki 4 seprapat, batang seprapat gram. 4 seprapat kali 20 jadi totale 85-an. Wadhalika utawi mengkono-mengkono nisab iku li anal araba iku krana demen sedune wong Arab fi ahdil bi'sati ing dalem mangsa diutuse nabi kanat iku ana lahum iku tetep kedue Arab apa umlatani apa dua mata uang. Rupane umlatun takti kang datang apa umlah min Farisin saking daerah Persia. Ya utawi umlah iku adarohimu iku duit dirham al-fiddo al-faddiyatu kang bangsa perak. Jadi ya, ingin saya sampaikan bahwa meskipun Nabi itu orang Arab beragama Islam, membawa agama Islam, tapi tidak anti asing. Nah, buktinya masih menerima mata uang dari kerajaan lain, yakni kerajaan Persia. Begitu juga dengan Romawi. Jadi kita lagi rada ketulung nggawa HP saka Cina, nggawa sepeda motor saka Jepang. Zaman semono Nabi Muhammad wae apa duwike wae saka luar. Cara Nabi iki fanatik dengan gawenan Arab, gawenan wong Islam dhewe. Wah, kita yo gak iso urip koyak-koyak. Rasa nggawa sepeda motor sing gawe wong Jepang. Nabi sak piturute barang kan jarang sing gawenane wong Islam. Wa umlatun lan mata uang takti kang datang apa umlah minar Rumi saking Romawi ya, yang menetap ning kene Syam. Iya utawi umlah iku adana niru iku uang dinar ada biatu kang tercetak dari emas. Wa makana lan ora ana lil Arabi iku kedue wong Arab apa umlatun apa mata uang khosatun sing tertentu. Wong Arab tidak punya mata uang tersendiri. Kadribuna kang padha mencetak sapa Arab ha ing umlah. Waliza lan krana arai iki maka nalil Arab umlatun qadara ngira-ngirakno annabiyyu nisabal ghani fi hadzal waqt. Pacala mongko menjadikan nabi hu ing nisab didadekno isrina dinaron 20 dinar. Minadzahabi dari emas. Au mi'atai dari dirhamin utawa 200 dirham minal fiddati dari perak. Haitsu kana ad-dinar iku yusawi asrota darahima. 1 dinar iki bandingane 10 dirham. Iku ning kene zamane Kanjeng Nabi, bisuki ing dalem pasar, wakta idin ing dalem mengkono-mengkono wektune Nabi. Terus lambat laun dilalah regane fiddah, regane perak ini semakin jatuh. Sampai bandingane iso 20 kali lipat. Bandingane iso sampai berpuluh-puluh kali lipat. Saiki perak iki piro ya saiki? Sak grame 20.000 ana tegak. Perak ini tahun kemarin kalau nggak salah cuma 14 atau 15 ribu. Di sak gram perak itu hanya sekian. Nah padahal sak gram emas ini 800 bandingannya piro? Lebih dari 20 kali lipat, hampir 20 kali lipat. Makanya sing dadi tolak ukur nisab itu ya emas, karena emas regane cenderung lebih stabil. Luma ba'da dalika nuli ing dalem sause mengkono-mengkono zamane Kanjeng Nabi. Bato dadi mudhun susut apa sikrul fiddati apa regane perak. Pasara mongko dadi fi asri ar-rasyidina ing dalem mangsane khulafaur rasyidin. Dadi apa ad-dinar sak dinar iku yusrafu iku dibelanjakno apa dinar bi isnai asara kelawan 12 apane dirhaman sak dirhame. Jadi 1 banding 12. Padahal zamannya Nabi 1 banding 10. Berarti ini nunjukno nek fiddah regane kian jatuh. Tuma bikom sata asyara kemudian pirang-pirang tahun meneh dadi mudhun meneh bandingane 1 dinar sama dengan 15 dirham. Tuma bi isrina terus akhir-akhirnya sampai 20 kali lipat. Tuma bi salasina sampai 30 hatta jaat sehingga teko wa al usuru ikilah mongso al hadisatu kang baru. Farokhosot mongko dadi murah banget apa al fiddatu apa perak binisbati kelawan kita bandingkan dibanding nolidahab bimaring emas. Rukhoson kerawan murah kabiron kang
banyak banget melorote. Wa asbaha lan dadi gunaka ing dalem kene-kene panggonan apa tafawutun pira-pira perbedaan kacek dinyacekan baina nisabil dzahab wa nisabil fiddah. Walihada lan krana arahi ikilah tafawut gara-gara perbedaan yang mencolok antara dzahab sama fiddah lam yu'adda mongko ora diarani minal makbuli saking kaul sing ditampa apa jaklu hadil ghani didadekno khamsina ing 50 minar riyalati Saudiyah. Jadi dulu mungkin ini ada fatwa bahwa orang sugih iki sing duwe dhuwit 50 real Saudi. Nah, iki cara Mbah Mun, nah mestinya ditolak karena apa? Kita itu ukurannya pakai fiddah. Nah, fiddah itu regane sakmono antrane. 50 real cara diping 5.000 lagi piro? 250. Ya, lagi 250. 50 real pinten berarti? Cara ping 5.000 piro? Nah, ya 250. Iya, 250. Nah, 250.000 iki diarani sugih. Wong dhuwit 250.000 diarani sugih kan yo. Kacau kabeh. Iki khamsina minar riyalat iki gara-gara bertolak ukur ning kene fiddah. Fiddah iki mergo regane ngelongsrot. Awil qatariyati utawa real sing bangsa daerah Qatar. Masalan hale umpamane fihinin ing dalam satu masa minad dzahab saking emas. Ya yuj'alu dijadikan apa hadul ghani dijadikan ma ing kadar yusawi kang bandingi ma alfan ing 1000 wa khamsamiatin lan 500 rialan apane riale utawa wa khamsamiati rialin utawa 500 real au aktara utawa luweh akeh 1500 real. Sing jelas ora usah atik real-realan wis langsung untuk rupiah wae. Penake kan ngono. Wong jelas nak sudah dihitung bahwa 20 miskol itu pira-piye ora adoh sangka 85 gram. Nah carane roh nisabe emas berarti karek ngitung 85 kali harga emas sekarang itu berapa. Idza qadarna ing dalem nalikane ngira-ngirakno kita al umlata ing mata uang al waraqiyata kang bangsa kertas fil fiddati kelawan perak fa innaha mongko temen setuhune fiddah la yazida iku ora nambahi apa nisabuha an khamsina rialan. Kalau kita mentolo ukurkan nisab dengan fiddah maka nisabe wong sugih iki cuma 50 rial. 250.000 mau. Dadi wong duwe dhuwit 250.000 diarani sugih. Wa idza qadarna lan ing dalem nalikane ngira-ngirano kita bin zahab ya fasawfa yakunu maka akan terjadi apa al fauqu apa lebih tinggi bainan nisabaini kabiron hale akeh. Amalan krana nglakokno bi anal isrina kelawan temen sedune 20 mithqalan iku tusawi bandingi 85 gram. Pakot ujida lan temen-temen ditemu fi aktara ing dalem sing luwih akeh min muthafi ba'di dananira saking simpenan sebagian dinar-dinar min ahdi Abdul Malik. Muthaf iki kaya museum min ahdi Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan ini adalah Khalifah Umayyah yang pertama kali mencetak mata uang khusus negara Islam, yakni dinar sama dirham, dinar Arab, dinar dirham Arab. Saurunge dinar dirham isek melok mata uangnya Persia sama Romawi. Jadi gara-gara Abdul Malik bin Marwan ini hampir ekspansinya seluas ekspansinya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab dhisik kan sampai menaklukkan Palestina. Nah, Abdul Malik bin Marwan ini sampai ameh ning gene Spanyol. Jadi cara daerah pelebaran sayape, daerah kekuasaannya ini hampir sama dengan Khalifah Umar bin Khattab. Waya utawi dananir min ahdi Abdul Malik iku awalu dananiro iku kawitane dinar islamiyatin kang bangsa Islam. Dulibat kang dicetak apa dananir wan tasarot lan tersebar apa dananir. Ya ana Baitul Mal tugase nyetak duit. Baitul Mal iki gak dimiliki oleh perorangan tapi dimiliki oleh semua orang Muslim. Jadi zaman semono, zaman khulafa itu ada kas negara sing ditasarufno ning gene wong mukmin sing duafa. Waqat tabayyana lan teman-teman dadi cetha apa ana waznad dinar bil mutawassit kelawan sing tengah-tengah
iku yusawi 4,25 gram. Jadi sak dinar iki berarti 4,25 gram. Jadi nek 20 miskol, 20 dinar berarti kira-kira ya 85. Fa isruna dinaron iku tusawi 85 gram. Walida idza aradna. Oleh karena 85 gram idza aradna ing dalem nalikane ngarepno kita anak rifa ing arep yen ngerti kita qimatan nisabi ing regane nisab bil umlati kelawan mata uang alwarokiyati kang bangsa kertas ya alaina mongko iku wajib ing atase kita anas ala kita harus bertanya asohota ing tukang logam, tukang emas wa na'rifa lan kita tahu minhum saking sawa kam ing biro dia utawi kimah iku kimatu 85 gram minat zahab. Kita harus tanya kepada tukang emas kira-kira emas iku sak grame piro 85 gram emas iku piro. Lah 85 gram iki ora kok sing kudu 24 karat. Ora kudu 24 karat. Nek cara Yusuf Qardawi, nek cara ulama Timur Tengah itu cukup emas sing 18 karat. Emas sing 18 karat berarti emas sing kadar emasnya 75%. Tapi nek cara MUI Indonesia itu ngomong 21 karat. 21 karat berarti kira-kira berapa persen? Ya, karet 21 bagi 24 kali 100. Mbok iku temuane piro? Jadi ora kok murni 24 karat enggak? 86 persenan lah. 21 karat itu nek cara MUI Indonesia. Wis melok MUI wae. MUI 21 karat nek regane 24 karat 800 menawa kan tetep rada mudhun berarti 600. 600 kali kali 85 gram. Jadi kira-kira ya 50 juta luwih sithik mulai tahun 20 juta. Jadi kini ngomong 70 juta kan gara-gara 24 karat saiki ternyata MUI entah dari beberapa tahun yang lalu mencetuskan hukum wis pokoke ora kudu 24 karat, 21 karat pun cukup. Tapi nek cara luar 18 karat. Jadi wong duwe-duwe 55 juta iki duit utuh selama 1 tahun 55 juta ini wajib mengeluarkan zakat 2,5%. Biro 2,5%. Seringgit 1,25. 1,25. Sak 550. Sak 550. 1.250. Wes banget murah berarti. Dari 55 sak juta 250. Ya wes. Murah. Malah kok kayak wong siji ra warak balik. Min adzabi dari emas bil umlati al warqiyah. Wa yakunu dzalikal mablaq wa ya mablaq iku an-nisaba asyari awil hatta al adna lil ghani maring wong sing sugih aladzi kang yajibu fihi apa zakatu zakat. Jadi gini ya mbak ya wong piye-piye iki duit kertas sing nyetak iku bank. Nah, bank iki jelas tasarufe bentuke subhat kabeh. Nek cara melok Mbah Mun niku luar biasa sekali. Artinya beliau itu tidak pernah memvonis. Ketika ditanya itu gak tahu atik memvonis. Ya sing beredar kan Mbah Mun ngekei statement pokoke kowe kok ngarani bank niku riba. Berarti yo musuhi wong kaji sak alam donya. Mereka wong kaji iki kabeh daftarnya lewat bank. Jadi beliau kan gak memvonis iku haram iku halal iku makruh iku subhat kan ora. Arti ketoke sing jelas dari lubuk hati beliau yang paling dalam tetap cenderung ning ngene subhat. Tapi berhubung zaman aruse wis kaya ngene, ya meskipun nanti ada banyak ulama sing milah-milah ana sing memperbolehkan juga. Nah, status duwe iki kan ya ana sing ngarani naket, ana sing ngarani urudut tijarah, ana sing ngarani den. Jadi ketika bank menerbitkan uang iki kok ana catetan duit sing ditampa wong, berarti iki kaya-kaya ini merupakan hutang wong mau sing kudu dibelanjakno akhirnya ditutup karunan si bank. Jadi status duit ini masih belum disepakati oleh ulama. Nek pingin wajib no zakat berarti kudune melok bahwa dia merupakan padha mbek naket. Nek mbek naket iki berarti kudu dizakati.
Lah nek urudut tijarah ya dizakati tapi engko nisobe luwih akeh dan lain sebagainya. Nah, ini untuk masalah duit sendiri iki masih banyak perdebatan. Duit sing dicetak bank itu lho ya. Abang dhewe juga demikian, ono sing mentah-mentah mengatakan itu haram, ono sing subhat, ono sing makruh dan lain sebagainya. Tapi nek melok bangun gak pernah memvonis, apa nek musoi bang, ya berarti ya siap-siap dimusoi wong kaji salam. Dunya mergo wong kaji kabeh lewat bang. Tapi meskipun demikian, Mbah Mun ini banget wiraine. Beliau kan pernah menjadi MPR golongan, ya tahu dari DPR barang. Tiap DPR, tiap MPR kan mesti duwe jas sangka pemerintah. Itu kata putra beliau, Najib tidak pernah sama sekali pakaian tersebut digawe sholat. Dan juga ketika dapat gaji dari ngono-ngono dari DPR, dari MPR, iki gak tahu di belanja no garwone kanggo pakanan pikuatan gak tahu. Jadi cara mono kanggo tuku bensin, terus saiki kanggo tuku pulsa, tuku kuota dan lain sebagainya. Jadi saking wiraine padahal karo anake gak duwe saka pemerintah. Ini berarti beliau kan juga hati-hati. Beliau juga hati-hati. Memang seperti itu syaratnya iso ndadekno duwe anak sing brilian, sing saleh, sing kabeh iki ya kudune dipakani pakanan-pakanan sing 100% halal. Saiki gak insentif saka pemerintah wae apa terus ya anak iki loro kabeh. Loro kabeh. Kalau bisa itu wis rasa didadekno pakanan saiki blonjo iso akeh wae. Jadi nanti kok LPG itu kok ada pulsa, tentu kok ada apa kan gak masalah. Ini beliau seperti itu. Jadi kita wae di dalam tampilannya Mbah Mun itu sangat nyuwantel lah tentang hukum-hukum. Tapi kalau dilakukan beliau sendiri ini banget jogo-jogo nih, banget hati-hati nih. Bahkan nganggo jas iku wae gak tahu digawe apa. Salat mending apa jenenge? Kan yo urung karuan niku haram lah cara ngono. Iso wae sing jahit yo wong genah. Terus duwe barang sangka duit-duit sing genah. Nyatane gak, tapi gak pernah dibuat untuk salat. Jadi iki banget wiraine. Jadi aja delok ketok-ketok tapi banyak sekali sisi-sisi cara mono kerase Mbah Mun yang kita tidak tahu. Terus laki-laki iki wae beliau sepuh terus akhirnya kenal wong akeh terus akhirnya statement-statement yang diucapkan cenderung rada nyantai. Padahal asline nom-nomane yo galake sambung. Amani sobul fiddati. Anapun utawi nisobe perak. Bahwa mongko utawi nisobe fiddah iku qalilun jiddan. Sedikit sekali. Wala yang bagilan tidak pantas sapa itibaruhu nganggep nisobe fiddah. Ya anaman karo temen setune wong yahuzu kang duwe sapa man khamsina rialan ing 50 real 250.000 layu tabaru iku ora diarani sapa man bonian ing wong sugih. Wong dhuwit 250.000 ora dibilang sugih. Al khulasatu utawi kesimpulannya iku annana idza aradna. Kalau kita ingin an-na'rifa ing arep yen to ngerti kita hal tajibu apakah wajib apa zakatu ala saksin amla, apakah wajib zakat terhadap seseorang atau tidak. Nah, kita harus melihat-lihat dulu. Nanduru ngenteni kita atau mendelok-delok sik. Pak ingkana mongko lamun ana ladehi iku tetep ing dalem sandinge man. Minan nukuti saking duit kertas apa kadar tusawi kang bandingi ma kimatahu ing tusawi kang bandingi apa kimatuhu kimae ma bandingi kimata 85 graman minad zahab ya wajib alaihi apa ayat pa arep yen to nyerahno sapa man az-zakata ing zakat. Jadi nek pengin tahu apakah orang itu wajib zakat atau tidak didelok dompet ono duit sekitar 85 gram atau tidak binisbati 22,5% aurubul usur utawa seprapate 1/10 kama huwa ma'rufun fi syar'i al-hanifi kang lurus. Wayak pilan cukup apa ayakuna apa adzabu iku goliban kaprae ai iyaru 18 tegese 18 karat. Masalan halil umpamane wallahu a'lam iki menurut fatawine Yusuf Qardawi berarti ning luar cukup emas 18 karat tapi cara MUI Indonesia 21 karat. Aradu iku bantah alaman ing ngatasé wong lam yujib kang ora wajib noman
az-zakata ing zakat fil awraqi ing dalem duit kertas an-naqdiyati kang bangsa mata uang. Jadi gini, intinya di bab ini Mbah Mun menampilkan beberapa pendapat-pendapat sing mengatakan bahwa wong sing duwe akeh iku ora wajib zakat karena status duit kertas ini tidak bisa dikatakan naked yang sama dengan emas dan perak. Itu ulama-ulama rada kuno. Kalau kita lihat di sini nanti ulama sing mutaakhirin, ulama sing anyar-anyar iki ternyata malah kebanyakan mayoritas cenderung menyetujui bahwa duit kertas itu juga harus dizakati, bahkan tentang duit PNS barang, bahkan tentang duit pensiunan barang, bahkan tentang banyak sekali saham-saham dan lain sebagainya. Gaji saham itu pun harus nek wis sak nisab ya, siki majale nek memang satu nisab itu tetap butuh wajib zakat. Duit pensiunan juga demikian. Duit pensiunan saumpama mau nisabe digawe gampangan juta-juta, wis bar mergawe dadi PNS. Dadi ana tunjangan tiap bulan niku dikei duit 20 juta misalnya. 20 juta lah kebutuhannya cuma 10 juta. Berarti lak turah 10. Iki selama setahun di minus dari kebutuhan berarti kan karek 120 juta. Berarti kan melebihi mau 60 juta. Berarti melebihi nisab, berarti iki 120 juta harus dizakati. Iku nek pensiunan. Saham pun demikian. Ketika setahun itu punya hasil sirkaan terus duit dumduman kok lebih dari 60 juta ya kudu zakat kabeh. Ini seperti itu. Inan nukuda teman setune mata uang alwarokiyata kang bangsa kertas lam tu'raf iku tidak dikenal apa nukut alwarokiyah illa fil asri al hadir kejaba ing dalem masa kini zaman semono ora ana. Iki bangun cerita setelah apa? Setelah perang dunia pertama Serano Khalifah akhirnya rata-rata duit iki pakai duit kertas kabeh. Zaman semono zaman Utsmaniyah masih memakai duit kepingan dinar sama dirham. Fala tasma'u monggo aja berharap sapa kita ayakuna ing arep yen ana apa li ulama isalafi maring ulama kuno fiha ing dalem aurab nadiyah apa hukum. Maka kita nggak usah berandai-andai, nggak usah berharap dulu ulama menghukuminya karena zaman semono zaman ulama gak menangi, gak ono ceritane duit kertas. Jadi yo sing ngekei hukum, sing ngekei fatwa yo ulama saiki. Wa kullu ma utawi saben-saben keterangan hunalika ing dalem kono-kono panggonan iku ana kathiron min ulama'il asri yuhawiluna padha berupaya. Yuhawiluna iku padha berupaya sapa ulama berupaya ayat alu ing arep ento menjadikan ulama fatwahum ing fatwane ulama takhrijan ing ngepangno, artinya hukum sing asal terus digoleki cabang-cabange ala aqwali sabikina ing atase biro-biro pengendikane wong kuno-kuno. Aminhum mongko iku setengah saking wong man utawi wong nadoro kang melihat man ila hadhihi nukudi maring ikilah duwe nadrotan kelawan pandangan pihak kang iku tetep ing dalem nadroh kathirun utawi banyak minal harfiyati saking huruf etok wa dhahiriyati lan ketok etok. Jadi duit dipandang dari segi bentuk etok, yakni kertas, bukan punya nilai jual atau punya nilai harga. Jadi ada ulama yang cenderung berpikiran bahwa duit kertas itu didelok saka bahan etok, yakni kertas bisa rasa dizakati. Ya ada ulama lain yang mengatakan meskipun ia kertas tapi nilainya ini sama dengan emas dan perak, oleh karena itu wajib untuk dizakati. Fa'afta mongko fatwa biadami wujubi zakat al-awraq sapa Syekh Muhammad Ules. Iki wong asline wong Afrika tapi terus belajar ning ngene Al-Azhar, akhirnya dadi mufti ning ngene Mesir. Muftil Malikiyah rupane mufti madzhab Maliki fi Misra ing dalem Mesir. Jadi beliau lahir tahun 1217, wafat tahun 1269. Berarti iki rada kuno. Ora patek menangi duit kertas sing umum beredar. Jadi beliau isek menangi duit sangka fulus. Jadi ning gene Arab iku ana naket, ana fulus. Naket iku berarti duit sing sangka emas perak. Sing fulus iki berarti dari logam yang lain.
saka tembaga, duit receh ini lho. Duit receh, duit kelas bawah ini berarti dicetak saka tembaga dan lain sebagainya. Nah, nek duit receh iki cara fatwa-fatwa ulama kuno juga tidak wajib zakat. Nah, beliau Syekh Muhammad Ules ini cenderung menyamakan duit kertas sama dengan duit fulus. Oleh karena itu, beliau berfatwa bahwa duit kertas ini gak usah dizakati. Lin hisoriha krono dadi kegebake dadi terringkese zakat finnami ing dalem raja kaya wa asnafin lan beberapa cabang maksusatin kang khusus minal hububi saking bira-bira biji-bijian wastimari lan buah-buahan sing wajib dizakati cuma loro, yakni apa? Kurma sama anggur tok. Berarti nandur melon, nandur buah pir, nandur pelem senajan panene iku ngluwahi dhuwit saka kurma iki tetep ora wajib zakat. Wadhabi lan saking emas wal fiddati lan perak. Walam yaro lan ora melihat sapa Syekh Muhammad Ules hadhihi ing ikilah awraq ora ningali nukutan ing dadi mata uang. Li'anna nukuta syar'iyata innama hiya iku al fiddatu wa dhahab. Karena beliau berpegang teguh bahwa naked syar'i itu adalah emas sama perak bukan kertas. Wa idzan lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono lam nyaro la zakata ora ana zakat iku maujud fiha ing dalem nukut sing awraqiyah. Wa kadalan iku kaya mengkono-mengkono Syekh Muhammad Ules afta fatwa minas Syafi'iyati sapa Muhammad bin Husain Al-Ambani. Ini berarti lebih muda daripada Syekh Muhammad Ules. Yang lebih muda, nyatane mayoritas mengatakan wajib zakat mergo kalah karena keadaan. Kok nek ora dihukumi zakat akhirnya ya ora ana tadawul, enggak ada gilir gumanti. Jadi mestinya kan sebagian harta yang dimiliki orang kaya itu merupakan hak dari orang-orang yang membutuhkan. Walladzina fi amwalihim hakun maklum. Jadi mereka itu sebenarnya yang kaya-kaya uangnya ini ada jatah untuk orang-orang yang miskin. Iki kok sampai difatwakan tidak wajib zakat ning ngene dhuwit, maka nanti ya mengkosongkan ibadah zakat. Nek koyo ngene iki wis siap-siap kiamat. Ya, siap-siap kiamat. Kemarin dikatakan latan qabidunna wa ural islami urwatan. Jadi zaman semakin akhir iki akhirnya protol kabeh tali-tali Islam. Yang pertama protol tali model hukum syariat. Saiki ora ana negara sing menerapkan hukum syariat. Engko entek-entekane sing entek iki bakale apa? Salat. Nah iki mbok iki salat mbok wis entek mbok urung. Nek ndelok bentuke ya ketok masjidnya rame tapi ora rame kanggo salat. Saiki masjid kanggo wisata malah akeh. Ana masjid Namira. Iku rata-rata wong ning Namira golek salate to golek pemandangane. Selfie. Golek selfie. Ngene sak piturute iki wis ketoke ya mungkin juga hampir entek iki. Salat iki mungkin hampir entek. Karena bentuk-bentuke tok wae kaya salat tapi hakikate ora. An ayyana uyina ditunjuk sapa Muhammad bin Husain aminan ing dadi kepercayaan li fatwa Masyihatil Azhar. Paring fatwa Masyihatil Azhar. Bi alla zakata. Lawan arep yen ora ana zakat iku maujud biya ing dalam awraq hatta tubado sehingga ditampa apa qimatuha apa regane awraq daban ing dalam cara emas au fiddotan utawa perak. Wayumdi lan tumerus apa mau wayumdi lan tumerus ala dalika ing atase mengkono-mengkono dhahab apa haulun apa sak haul sak setahun. Jadi iki rata-rata iki ya Azhar juga, Muhammad bin Ules juga Al-Azhar, terus iki Syekh Muhammad bin Husain Al-Ambani juga Al-Azhar. Al-Azhar iki universitas Islam tertua yang gini dunia, dibangun ketika dinasti Fatimiyah, ketika dinasti yang dipimpin karonan Salahuddin Al-Ayyubi. Memang barokah tenan Mesir iki. Nyatane Raqsu Husain wakila madfunun fi ardi Misra. Ketika perang Karbala berakhir,
iki mustaqone Sayyid Husain digawa karo Sayyidah Zainab bulike dhewe diadahi peti diconcong mlaku diiring mulai Karbala sampai ning kene Mesir. Kira ditaruh di sana. Nah, dari sebab itulah Mesir ini dijadikan menjadi tempat suwakane Ahlul Bait. Maka dari itu banyak para Ahlul Bait setelah apa? Setelah Bani Umayyah berkuasa, Bani Abbasiyah berkuasa, ini pindah ning kene Mesir, termasuk Imam Syafi'i. Imam Syafi'i yo jelas barokah. Wali gede tenan Imam Syafi'i. Jadi keramate ngono ngalahi keramate Mbah Bonang. Ngalahi keramate Kalijogo kolang-kaling dadi emas. Kok keramate ketok wayah urip. Nah Imam Syafi'i iki keramate ketok pas beliau wafat. Keramate gak kemen-kemen. Jadi ana cerita ada namanya Syekh Dardir. Syekh Dardir itu yang ngarang Nadzoman Khoridatul Bahiyah. Khoridatul Bahiyah. Sing ana siiran iki. Wa may yaqul bil quwatil mudaati fadza kabidiyun fala taltafiti ahkamu hukmil aqlila mahalah yaluju butum malis tihalah sak piturute iki. Ini beliau memang terkenal sering mimpi petuk Kanjeng Nabi. Beliau sering mimpi petuk Kanjeng Nabi. Mbah iku gara-gara ngamaliyah beliau tentang sholawat atau apapun itu gak paham. Tapi yang jelas ketika saya membaca cerita-cerita tentang ulama sing ahli mimpi Kanjeng Nabi, iki rata-rata dari mereka iki duwe amalan sholawat khusus karangane dhewe. Kaya Syekh Syekh Dardir iki duwe sholawat kamal jenenge biadati kamalillah Allahumma sholli ala Muhammad biadati kamalillah sampai sak piturute. Begitu juga dengan Syafi'i punya sholawat sing kama dzakarokat dzakirun wa ghafala an dzikrikal. Nah itu pencetus sholawat itu pertama kali adalah Imam Syafi'i. Jadi rata-rata ulama sing ahli ngimpi Kanjeng Nabi iki ternyata kalau kita teliti punya amalan khusus ning ngene sholawat. Maka kita dari itu wis pokoke ojo bosen sholawat sampai dibeduki Kanjeng Nabi ning ngene ngimpi. Ojo bosen bersolawat ya ora kudu diterbangi. Balik meneh ora kudu diterbangi pokoke anggere turu sholawat. Barokah sholawat ora kudu banter-banter, ora kudu mik barang, ora kudu nek ana acara tok ya seperti itu. Ya sholawat bar salat tenan. Allah. Ben iso niru ulama-ulama zaman kuno sing biasane duwe tradisi sholawat dhewe akhirnya dibeni Kanjeng Nabi. Sebalik ning ngene Syekh Dardir. Syekh Dardir ini ketika kuliah di Azhar, di sana ada perdebatan tentang pembahasan hadis. Hadis iki dhaif, hadis iki sahih, hadis iki hasan. Jadi beliau anggere debat iki menang terus. Kenapa kok menang terus? Karena apa? Dalune timpeni Kanjeng Nabi, beliau takok. Hadis lak saka Kanjeng Nabi lah. Jadi langsung ditakokno sumbere. Kanjeng Nabi niki dek wau teng sekolahan ono perdebatan masalah hadis iki. Nah niki hadis iki leres napa jenengan sing ngendika napa boten? Wis menangan deh yo. Langsung saka apa? Saka sumbere. Akhirnya dijawab ya kadang iya kadang ora. Lah gara-gara seperti ini beliau menangan langsung teko sumbere. Sampai gurune iki penasaran. Wali kelasé gurune iki penasaran. Iki Dardir iki anggere debat masalah hadis kok menangan iki nek apa iki? Akhirnya diteliti ternyata apa? Takut kanca-kancane, wah niku anggere Kanjeng Nangger dalu niku mesti diimpeni Kanjeng Nabi. Dia anggere takok ning ngene Kanjeng Nabi hadis iki bener saka jenengan apa mboten. Akhirnya didedes karonan gurune. Ambek guru rawani apa mbek wali kelas, kuwatir ora munggah barang paling. Dadi akhirnya ditakoki. Bener tak gak? Awak niku anggere dalu jere diimpeni Kanjeng Nabi. Awak ning takok hadis iki sahih utawa ora, dhaif utawa ora. Ora iso berbuat, gak iso berkelit pokoke. Nggih, karena sekolah anggere dalu selalu diimpeni Kanjeng Nabi. Akhirnya gurune iki pengin diimpeni Kanjeng Nabi. Tapi carane ngene sih, ya wis nek memang ngono, tulung aku iki wis tuwa. Sampekno salamku ning gene Kanjeng Nabi, takokno. Ya Rasulullah, guruku sing jenenge Fulan bin Fulan niku janjane wonge iku kaya apa? Akhire dalune dileleh mimpi tenan.
Tok Kanjeng Nabi. Akhirnya ditakokno Kanjeng Nabi, niki wonten request saking wali kelas kula. Coba gampangane ngono. Nah, niku kiambake keuangan pengen bedhok jenengan. Nah, king napa wis bertahun-tahun sampai sepuh kok ora tau dimpeni jenengan. Janjane guru kula niku tiyang kados pripun? Akhirnya dijawab karo Kanjeng Nabi, wa rajulun sholeh lakin fi qalbihi jafwah. Dia itu betul wong sing soleh, tapi ning kene atine iki ada bentuk kejafah. Jafah itu kaya wangkot, kaya alat ngono. Jadi atine iku rada alot, akhirnya ora tahu tak impeni. Gara-garane atine angel gitu. Gara-garane rada angel. Iku akhirnya wedi iki, wah iki nek jawabane kaya ngene iku guru gak puas piye? Pas kabuga joro gitu lho. Akhirnya diwalik-walik tenan. Petuk gurune meneh. Nggih, dalu kula ngimpi Kanjeng Nabi. Kula pun matur napa ingkang jenengan peseni, ternyata beliau ngendikan nek jenengan niku tiyang saleh, tiyang sae. Tapi dilalah teng hatine panjenengan tasih wonten jafah. Terus dipikir-pikir, jafah iki apa? Ternyata padha karonan jafwahe Bilal bin Rabah. Jadi ketika Nabi wafat, iki Bilal kok gak kuat manggon ning Madinah. Dadi anggere krungu adzan, anggere roh masjid, anggere roh daleme Kanjeng Nabi iki ora tau iso guyu nangis kangen Kanjeng Nabi. Akhirnya beliau hijrah ning ngene Palestina. Beberapa tahun di Palestina dimpeni Kanjeng Nabi. Kowe kok jafwah temen deh, lan Bilal ora tau niliki kuburanku, ora tau niliki aku. Akhirnya Bilal pun ziarah kubur lagi, berarti ziarah kubur itu kongkonane Kanjeng Nabi ora bid. Jadi Bilal ya diimpeni Kanjeng Nabi gara-gara orang tahu ziarah kuburane Kanjeng Nabi. Berarti iki Syekh mau gurune Syekh Dardir iki berkesimpulan berarti iki aku koyo Bilal. Aku ora tahu sowan ning ngene makbahe Kanjeng Nabi. Terus wah wis nangis. Wis kandhakno meneh tulung atur Kanjeng Nabi, Dardir. Aku iki wis tuwa, umurku wis meh 90 tahun. Kon berangkat ning kene Madinah ya wis sompokan. Wis gak kuat jare ngono. Akhirnya dalune dimpeni Kanjeng Nabi meneh, sowan seperti itu. Oh, maksudku ora usah ado-ado ning kene Madinah. Kanjeng Nabi dawuh ngono, ora usah ado-ado ning kene Madinah. Iku lho, ning kene kuburane putuku Syafi'i. Iki Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i iki. Iku aku anggere bar Jumatan mesti tengok-tengok ning kene kono sampai maghrib. Iki keramate Imam Syafi'i. Kuburane tiap Jumat ditiliki Shahibus Syafaah, imam besar kita Nabi Muhammad. Keramate ketok pas berwafat. Jadi akhirnya beliau senantiasa anggere bar Jumatan merono. Akhirnya ditiru karo wong akeh. Akhirnya cerita iki tersebar. Barang cerita iki tersebar terus akhirnya beliau gak sering merono sampai wafat. Iki sing duwe cerita iki Syekh Saleh Al-Ja'fari yang terkenal wali juga, ya guru besar begini Al-Azhar. Jadi banget kramate kaya ngono Imam Syafi'i sampai kuburane iki ditunggoni Kanjeng Nabi. Jadi yo ngalahno Sunan Bonang, ngalahno Abdul Qadir Al-Jailani. Keramat pitik mati urip meneh ngomong asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah si Abdul Qadir. Nah, trimo ketok ngono tok biasa empreh. Iki ditunggoni Kanjeng Nabi terus. Jadi seperti itu keramat itu luweh apik nek ketok sakwise wafat. Qala Ibnu Badron. Nah, iki setelah ini jelasno tentang alasan-alasan kenapa kok lebih cenderung kita menghukumi wajib zakat ning kene aurak an-nadiyah. Qala Ibnu Badron wallahu a'lam. Ada